Oke, teman-teman semuanya, ini mumet. Bagaimana golek penggawean di Indonesia. Nah, ini kita ngobrol sama pedagang tahu lontong. Tahu lontong yang super istimewa. Piye? Iki terus piye? Golek duit nang Indonesia. Lah iya, golek duit nang Indonesia lho kok kaya ngene iki piye, Om? Lah aku kan takon senengane opo? Aku wis ket winginane nakoki kok senengane opo? Jaman. Wis gak ono ide. Jamane lah kuwi. Ah wis. Aku penak ngetutne dirimu. Ayo, ganti aku sing ngetutno piye? Aduh iki asline ngetutno tok. Iya. Omong wis sembarang. Wis, ndengen-ngen apa wis? Sing pok senengi, sing pok minati tapi urung sing dirimu enggak kerepotan. Kegayuan urung tercapai. Iki katu apa iki? Katuku Hongkong kok dangan. Ngawur. Piye? Bingung ora? Bingung aku mandaran. Tak ajangi jembar lho iki. Ayo, wis kan ngene lho. Piye? Piye lah carane kan ning kene kan kaya ngene iki, kehidupan ngene iki. Ampri dhewe meskipun ning kene tapi bisalah menghasilkan sing lumayan lah, ampri anu apa sing terjangkau karo awake dhewe ngono lho. Lah iya, aku manut sampean apa sampean manut aku? Lek manut dirimu? Nggawe konten YouTube. Nggawe thumbnail. Sak wulan 2,5 juta pisan. Lho, iso apa ora? Penggaweane ngrungokno, ngekeki judul. Terus diunggahno. Ngono tok lho, San. Ayo, piye? Iku penak lho kerjane muk. Nah, ngene terus ngrungokno, terus dikeki judul, terus nggawe gambar-gambare. Gambarku terus karo judul ngono tok lho. Iso apa ora? Ayo. Bingung enggak? Kerjaan gak, kerjaanmu gak keringetan. Kerjaanmu gak ngangkat-ngangkat, orang ngulek. Piye? Masuk ah? Masuk masuk Om, tapi piye ya? Jenenge wong lek wong desa, wong awam, ora ngerti masalah. Ya wis. Ora ngerti ya? Heeh. Wis sing ngerti apa wis? Ganti aku. Biarkan saya itu yang mengikuti Anda, wis piye? Lah kayak awak ngene iki kan, ya kan. Ngertine kan jenenge wong desa ora ngerti masalah kaya ya wis, gak ngerti ya wis. Hal sing anu gak. Aku wis ngomong. Keinginanmu opo sing pok senengi tapi dirimu belum tercapai. Aku pengene kuwi kan. Masa tua tertata, sik. Apa ya? Enggak, kalau itu kan hasil. Ya enggak. Apa sing pok pengine supaya awakmu iso mendapatkan penghasilan? Sing awakmu saiki mungkin sing iso mbok lakoni ngono. Heeh, sing iso mbok lakoni mungkin terkendala modal. Ya, ora modal enggak usah pikir. Apa sing arepe dilakoni? Oh ya wis, apa sing arepe mbok lakoni? Nah. Senengane opo? Enak. Piye? Lek ne awak kan pengen solusine iki malah tekon nang nggone sampean. Sampean sing luwih paham. Aku mang wis ngomong. Solusi mentah. Telur omega. Kambing etawa. Wis. Piye? Sinaune kapan? Iso apa ora? Telur omega. Heeh, di googling. Didelok nang komputer. Apa nang lab HP. Telur omega iku piye? Carane piye? Apa ngingu kambing etawa, pakane piye supaya menghasilkan susu tepak piye? Lah kan kudu proses belajar lho, bener gak? Iya, makan ada prosesnya to, Om. Nah, lah oke ora? Masih bingung Om, mare yo, mare kan rong piye yo. Awak iki kan wonge wong wis katakanlah wong duwe sit lah, ra ngerti lor, ra aku gak ngurus wong desa. Iya. Kan masalah sing ngono-ngono kuwi kayak obat-obatan nggih telur ngono ku mau, apa nggih anu kan butuh proses belajar. Nah, ya wis, berapa lama belajarnya? Wis ngono ae, wis. Begitu siap kita akan siapkan sarana dan prasarananya. Oh, enak piye? Kurang enak piye sik dhewe iki asline. Bingung aku. Mosok sih nang wis HP-ne kon nggorene kon belajar, kon ndelok proses kambing etawa, proses telur omega. Nek gak ngono melok aku tak jak nang koncoku. Sing wis ngerti, sing wis seru. Nang Blitar, ayo, duwe wektu apa ora? Oke. Duwe wektu ora? Ki nang Mas suwi gak to? Ora usah teko. Lah, kok mbok ngono wae aku enek wektune. Aku sak wulan tok wis. Akhir bulan buyar wis. Gak kan. Akhir bulan buyar. Dawa-dawa pokoke sacet-sacet was-was bat-bet. Piye? Oke. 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 Udah sesuk nang Blitar. Udah sesuk Om. Sesuk sampean ngono iya. Sesuk soale apa ngeterno arek Jumat. Oh, Jumat ngeterno arek gawe paspor juga nang imigrasi Blitar. Oh, nang Blitar. Heeh. Piye? Masuk ah. Tak tanya sih lah juragane kok, kadung aku oke ya juragane kan kok. Terus sekali lagi bahwa ini bisnis ya. Bisnis itu ada untung, ada rugi. Yo. Ya, aku nggak mau, ya kan? Rugine aku tok sing nampani. Masuk ah? Masuk. Lucu podo-podo iso nampani rugine lho ya. Rugi disangga bareng. Rugi bareng. Heeh. Berarti bareng. Berarti ya bareng. Heeh. Ora-ora pekerja awakmu nyampe. Ora pekerja. Usahane ora. Lek usahane badine akeh, awakmu ya entuk. Oke. Jadi bukan karyawan. Tidak gaji bulanan yang fix. Berarti sama-sama bekerja. Loh yo no, yo gak sama-sama bekerja. Aku modali, sampean sing kerja. Kan? Kita kan kerja nih. Ya. Jadi untung rugi tanggung bareng. Iya, cuman kan nilai angkanya misalnya investornya 30%, sampean 70% atau saya 60%, sampean 60%, aku 40%. Karena kan aku gak nogo. Aku 600, aku 400, apa aku 300, sampean 700. Ngati-ngati kerjane apik otomatis kan hasilnya. Oh, jadi carane ngono. Hitam di atas putih. Makanya semua pendapatan tergantung yang mengelola. Ada laporan, pembukuan, nyateti sembarang kalir. Blonjo. Dijajar, makanya sing pok senengi ki opo. Nah. Dadi lek sing pok senengi opo sitok gak usah akeh. Jajal sik. Iya toh? Lek pancen iku pok senengi otomatis kan aku nglakonine penak. Iya. Iya kan? Makane sing pok senengi ki opo. Bingung. Aja bingung. Targetmu lah sedina pengen ngetok duit piro sik? Targetmu satu hari bersih. Bersih. 100 ngono lah. 100. Berarti kasarane saulan tanpa libur 3 juta lah. Iya. Iya enggak? Nah, piye carane ngentokne 1 bulan 3 juta tinggi awakmu? Kerjane piye? Bingung gak aja. Kok kerjane dhewe iku mesti abot, aku kudu golek asisten, golek kudu wong enek sing ndampingi. Ora iso ora mbayari. Nang ngene. Enggak, ya itu tadi ya. Belajar ayam omega, telur omega atau kambing ternak kambing etawa kan kurang enek Kediri. Tahu krungu ora? Etawa wis ono. Susu nek Kediri. Susu kambing etawa. Enggak, susu kambing etawa pernah tahu enggak di Kediri ada di mana? Daerah kidulan ono, daerah ini jenenge kuwi. Iku lho. Ngadiluwih sana. Ada. Ya wis. Nek duwe ngomong, tak bensini, sinau rono. Iso sedina oleh ilmu apa? Presentasikan ke saya. Oh, enak tuh. Enak tuh. Wis ah. Wong sinau wis dimodali wo. Nek aku ya budal. Tak bensini 50.000 budal rono, sinau, ndelok. Piye takon-takon dhewe, wani ora? Ayo. Ngono lho. Kan proses sesuatu kan kudu belajar. Nek wong wis males belajar, yo ora iso oleh apa-apa to. Belajar sik to. Tapi belajar Budal dhewe iki gak semua orang mau. Iya enggak? Iya. Selalu hitungane aku oleh apa lho? Ya oleh sinau iku mang terus dilakoni kan. Wong Indonesia iku kadang-kadang kita mau melakukan sesuatu ku badiku piro? Ya ora. Sing dihitung kan badine sik. Iya apa ora? Iya. Lantaran badine sing digawe kuwi lah sing digawe. Lho, lho enggak bener enggak? Iya. Jadi ketika melakukan sesuatu sing diukur badine sik, maka akan berat itu akan dilakukan. Saiki sampean tak takoni wis tau nang Palembang. Kan wis tau nang kono, Sumatera. Biyen ngitung enggak badine? Ora. Budal toh? Sorone sing dihitung. Tapi budal toh? Iya. Iso toh? Lah kena apa nang kene kok gak ngono? Oh. Ayo, bingung. Ayo. Paham. Sekarang gini loh, sampean dodolan ya, dodolan tahu lontong, oke. Disisihno misale 3.000. Wis jangkep 30.000 budalo ndelok kambinge tawa. Sinau. Mari sinau terus presentasi karo aku kan. Aku wis sinau nang kono. Iki ngene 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 ngene, dilakoni ngene ngene, dawane pirang tahun, ngene ngene ngene, kambing iki ukurane ngene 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 ngene. Ya wis, tuku aku. Piye? Deal kan? Langsung apa sing di ilmune iku mang diterapno. Ngarit konsentrat, modale piro, kambinge piro modale, terus ditukokno konsentrat, terus dipakani. Mulai susune set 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 set. Nah, engko dipasarno nang ndi? Takok pisan. Temu ndi to, Pak? Nah, ini kan tantangan juga ketika nangan diluwih misalnya wah, angel Mas ngene-ngene. Nah, gak gelem ngekek ilmu kan ya tantangan. Akhirnya buka YouTube kan. Golek nang YouTube enek. Internet nang kene gratis, gak bayar. HP ini nggo dhewe, gak duwe tak kei laptop delok menteleng dhewe sinau. Diserap. Wis, piye asik gak? Oke. Asik gak? Ngono lho. Aku yo kepengin ora usah kerja adoh-adoh nang omah ae. Hah? Sing ngewangi piye? Lho, wis enak oh. Wis enak lho. Iya. Simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan. Simbiosis mutualisme. Nah, pokoknya gelem gak belajar ngono ae. Kabeh nek gak dipelajari terus piye iso dicandak? Kan levelnya di situ. Tapi nek wis levelnya males sinau. Selalu jawabannya, "Lah, ya kuwi lho, Bos." Lah, ya kuwi lho, Bos. Lho terus lah kuwi terus kapan mlakune? Lah kuwi. Ayo bingung aku. Ibaratnya sampean tak wehi dhuwit ya. 20 juta ngono bingung jek nanti diapakno. Menurut sampean piye ayo? Nek sampean tak kei dhuwit 20 juta wis, ah gampangane gambar ngono. Iki tak kei dhuwit 20 juta sampean kate lapo ngono piye? Wis duwe gambaran apa ora misale. Seneng lho kita itu. Nek iso nyambut gawe penak. Wong dipercaya kan angel lho. Kene misalnya ngekeki disikan iki ora ya wong percaya. Aku wis percaya wong loro mbleset kabeh, Bu. Dan aku jek kepingin ngekeki kesempatan wong liyane lho ya. Bayangno. Nek wis wong loro kacel kan ya wong walah, jenenge pengusaha kan ndak oleh ngono. Kudu terus berusaha. Sapa ngerti rezekiku gandeng karo sampean. Lah aku cek positif lho. Tak marani lho nang warung. Oke, nang warung lah. Lho, aku wis ping pira marani nang warung gak enek deal-dealan. Men dijak omong gak deal, gawe opo terusan? Kok disangkakno aku sing butuh sing karep kan moh aku. Bener nggak? Boleh nggak aku ngomong kayak gitu? Boleh lah. Nah, aku kan kesana itu mampir wis sepedaan tahu, nggo motor tahu. Tahu om. Lho, ya apa sih? Sepedaan tahu? Dia apa? Sepeda motor. Tahu rono sepedaan. Tahu lah. Sampai lali kan? Tahu. Gak gak mobil tok karo supirmu karo sopirmu kae. Tahu lah. Nggawa mobil. Nggawa mobil kuning tau, nggawa mobil putih tau, nggawa sepeda motor tau. Dianggite aku iki sing butuh. Rene gantian. Oke, nanti ini lho tak syarat rene. Ternyata rene wong. Kok dek wingi yo ping pindho ping telu lho, saiki kan enek. Dek iki nyasarean ah. Nah. Ono Blitar. Piye, ayo. Wis gak usah bahas sing wingi, sing saiki ae piye. Oke. Bengi cangkruan tak kopeni yo enak. Tak tukone gedang goreng yo penak. Ayo njaluk sing nang kafe ndi tak budali. Sing penting temenan. Aja dingan-ngan. Aku ngene lho. Menurut aku ya, menurut aku, aku sing tak angen-angen iki piye lah carane ampre awake dhewe iki iso kerja untuk tabungan masa tua pun anu, heeh. Lelek kaya sebangsa awak nang sawah, lek wis tuwa kan wis otomatis gak terpakai. Kita ngoyo pun sing duwe sawah ora mungkin anu, ya. Sing duwe sawah ora mungkin? Lah wis lah ngomong sepuh. Gak tenaga wis tak ada. Contone matun. Jeno lek matun. Jeno burung matun ae. Lho, saiki aku duwe. Wis sampean ganti sing duwe ae wis. Aku manut, tak support baik apa tandure sembarang kalire. Lho, tambah enak toh. Ngene lho orang mari. Contoh sekarang ini yang dia kerjakan, contoh ya kaya sing lanang itu kan buruh tani. Sawah tani otomatis kan. Nah, selama tenagane jek kuat kan masih terpakai orang. Suatu tapi saat lek wis tuwa kan tenagane kan wis gak payu. Melo aku nang kono. Tak wehi, gawe omah dhewe. Ngingu sapi, ngingu apa, tandur. Wis sampe tuwek ora apa-apa. Penghasilane iku sing dimaksud. Lho iso gawe tuwek sak penghasilane. Wong aku gak duduk karyawan kok. Melok duwe kok piye? Ya koyo mang aku gak usah njaluk akeh 10-20% wis terserah. Diwehi syukur. Dilek dhewe monggo nek kolu. Nganggur lho nang kono. Wis ah. Sepeda motor digawakno akeh iku nang mburi. Wis, dimodali kabeh. Menungsane piye? Wani ora. Ayo, wong aku kok ditantang. Ya tak gas pol. Ora enek rime wisan, blong wisan. Nganggur pirang-pirang puluh tahun ora garap pirang tahun subur lemahe ku gembur banyu enek gak didukung ambek bojoku gak apa-apa aku kredit dhewe BRI. Lho asalkan gelem lho ya aku ngomong bapakku diseneni iku iso sampai tuwek wis garek serawungan karo kancane wah akeh. Tapi gak ngerti aku karepe. Wis ngono ae lho, tak budali. Sepeda, trail. Sepeda ditukokno CB opo ge nang sawah. Mobil sekalian sing kuning gorono, tumpaki. Rong nemu berarti apa yang bisa coba angen-angen. Iku kan sing tak maksudnya kan di situ ku lho. Ngene lho. Kayak kita mau kok dodolan lontong. Apakah tenagaku 10 tahun yang ke depan kayak iki kan gak mungkin. Nah. Ya terus sampe ngono iki apa orang nemu? Kurang. Urung nemu. Makanya minta solusine kan, piye lah carane. Lah iku mang wis tak kei akeh. Wis sampean pikir. Telu lho. Nek sawah rono. Nek wedhus nang ngene. Wedhus nang kono ya iso. Pitik ya nang ngene wis. Nduh apa meneh engko tak golekno neh. Sing penak-penakan. Belajar ngelas, nah motorku iku yo nganggur, dilas. Lase nyilih yo kenek lho, bisa. Karena kita kan sistemnya kan dirimu bukan pekerja. Iya. Iya kan? Dirimu kan juga termasuk separuhnya pemilik. Ya. Iya. Jadi iku bisa untuk mendapatkan sampai tuwek. Tua. Nek tenaga muntek, aku kan duwe ilmune. Nah. Terus-menerus tonggo-tonggo sing nom dikongkon kerja. Kongkon. Sampean mandore. Nah, itu kan wis dadi penghasilan. Nah, terus aku dibagi 10%. Nah, 90% sampean. 80% apa 60% sampean pek, sing 20% wong sing kerja lho, sampean sik bati. Itu berpikirnya ke sana. Lah sing jadi masalah kan ini, kudu nang kene kan ngono to. Nek aku kan ora kudu nang kene, aku nang Jepang ya budal, aku nang Australia ya budal, aku nang Hong Kong ya budal. Aku ora kudu nang ndi-ndi. Ora kudu nang kene. Pingine nang kene nek sampean oke. Nang Indonesia mlaku, tanduri tembakau misale, jagung, opo. Oke, nek panenane mulih aku. Tengok-tengok wis. Bos, piye? Wah. Kurang iki pupuke teleke. Tuku sapi. Enak to. Ngolek bondo rowono. Matek ora nek koncone pisan. Nang doh kono doh kene. Apa ya nek ta apa mate amor koncone. Lho lah iya. Ya maksudnya kan ngono. Melayu-melayu rono adoh rene adoh rono. Kan bingung gitu loh. Saiki ngejak maju padha majune ya ayo. Ya saiki belajar dhisik no. Oke. Lek gak belajar dhisik piye lek arep iso mendapatkan penghasilan untuk makan. Nah, kuwi lah. Lek awake dhewe wis belajar, duwe ilmune mumpung baru. Nah, kita lakukan pekerjaan itu, ya toh. Lah lek awake dhewe mungkin 10 tahun awake dhewe gak sanggup. Ilmune awake dhewe kita salurkan arek-arek sing butuh pekerjaan, sing telaten nyambut gawe. Ya enggak? Aku tinggal ngawasi, ndeloki, metani. Siji dodol nang nang kene, siji nyawah nang kono kan ra masalah. Saulan pisan, mulih. Temuan terus balik neh. Kowe ra gelem etawa ternak kambing kowe lho ya iso. Cara makanine. Terus didol, lemu dol. Lemu dol, lemu dol. Nek nang kene suket angel ya piye carane? Konsentrat. Konsentrat gamblong. Nah, piye ilmune gawe konsentrat sing doyan wedhus? Ben gak usah ngarit. Maksudnya ngarit sesekali, maksudnya ngarit kan untuk anune tok, ngono kan. Heeh. Oh, kuwi isine tok. Dadi lek sarapan isuk ya konsentrat, awan, nek suket ya suket. Kan ngono. Sumbut gak? Sumbut apa ora wingko hasilnya dari situlah. Sumbut lah. Sik. Jangan takon karo aku. Sing apen nglakoni yakin gak iku iso? Kan pernah toh tak coba kan aku kan sing dhisik kan tukune wedhus kan lanang-lanang. Nah, tak por babi, tak anu, tak hitung-hitung. Ya apa kok lanang tok? Ya lanang wedok ben mana? Sik ta, dhek ben cerita sik ya. Apa iku jenenge lek wedok di kita sentrat ngonoan kuwi kan gak iso manak. Meteng majer malian. Heeh. Kuwi wis tak coba ping ra kaping. Jano sik, terus akhirnya? Ngono ta. Terus iku kan terus tak coba ngono kuwi. Terus tak hitung-hitung dalam 1 bulan pengeluaran sakmene. Selama 6 bulan ditokne. Hasilnya lho pres-presan, like. Oke. Kan wis tau nyoba. Hasilnya ngepres. Gimana hasilnya ternyata bagus kan sampean wis tau njajal. Kira-kira apa? Rumusnya piye nih? Kan dari belajar iku kan tahu salah nang ndi. Iku kesalahannya ning kene om lek ngarani lho. Mungkin kan pas harga jual turun. Ya kan? Pas waktu itu enek PMK kewan iku. Harga kan malah drop. Disitulah anu iku. Harga pakan naik ke dhuwur. Ning kono kuwi berarti itu. Berarti kendalanya itu. Berarti kalau nggak ada PMK ini kemungkinan harusnya harganya. Lah sekarang cek harga pasar. Cek harga pasar daging kambing piye. Terus ngedole nang ndi? Harga pasar kan gak iso, Om. Kita sekarang ngecek seandainya ada yang ngeluarne wulan buri harganya turun neh. Berarti kan rezekine awake dhewe malah turun meneh kuwi. Enggak bisa begitu. Enggak. Gak iso koyo ngono. Piye, Om? Jadi Sampean harus tahu kalau kayak gitu bukan harganya turun atau tidak. Sampean harus punya banyak informasi. Bakul kambing A, kambing B, kambing C, kambing C, D, E, F, G kan saya tambah ke kan sampean endi kita gua. Nah, kan kita antarane bakul satu lan satu nih kan. Kita lah wis nyobai hargane satu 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 bakul. Piro pirang bakul? 3 4 pendak setiap jual. Di mana yang tertinggi kuwi lah sing tak lepas nih. Itu PMK kan? Setelah PMK iki lho kan. Nah, saiki coba disurvei juga. Rego saiki untuk hari ini gitu loh. Dengan rumus yang sama, dengan keadaan yang berbeda, hasil kan pasti berbeda. Iya, berbeda memang. Nah, makanya ditanyain lagi. Terus dibanding-banding no. Terus didol nang sopo, nang sate kambing opo nang jagal opo nang opo. Kudu duwe guaan nek dhewe, terus kriteriane ndeke njaluke piye, kan kayak ngono. Sing enak. Ya itu kan harus dipelajari juga. Kalau anjene dicoba ya dicoba. Di ingono kambing 3 apa 4 apa 5 ben roh dalane siap apa ora ngopeni kambing. Nah terus habis itu kan ngarit tok kan gorong enek hasile ya karo disambi dhisik. Nek sampean pengin oleh hasil baru setelah engko didol, aja ngomong batine wah wis gak ono batine bos, aku sing tekor sing kadung metu duwite. Mindset dimana bahwa ya wis tak jajal itu ndak ada. Harusnya duit gak duit duit tak jajal. Nek wong wis mindsetnya kayak gitu kan berarti itu bener-bener berani nanggung resiko kan. Bener nggak? Berarti berani mencoba, berani bertanggung jawab. Harus. Nah, iya dong. Harus bertanggung jawab. Loh iya dong. Lah aku opo gak nyoba uripku. Budal nang Hongkong, budal nang Jepang. Ya harus dicoba loh, harus wani loh. Nek ditakoni wani ambek gak wis wani tok ngene iki. Ora nek nek wedi-wedian. Bukan persoalan sebenarnya bukan persoalan punya uang atau tidaknya sebenarnya. Tapi bagaimana mental kita nanti. Lah nek mentale wis ora enek terus piye jal? Kate oleh hasil. Menurut saya sih seperti itu. Sini wis gak PMK misalnya, ya wis kan sampean wis seruh nggone ngedol nang di 2 3 ya dijajal wis sesuk ditukokno 4 apa 5. Jal wis tak pasrahno piye. Ingat ya, kepercayaan itu mahal harganya. Kalau wong wis iso dipercaya, lah makane supaya dipercayane itu lanjut dilaporkan. Setiap perkembangannya dilaporkan kan. Nek wong dilapori kan. Jadi begitu kok gak enek hasile kan, lho wis dilapori kok bendino. Bukan yo bendino minimalnya. Ya, pokoknya ada laporan terus. Ah. Kayak ngene kondisi kayak ngene, kondisi kayak ngene, iki tak retno kok. Gak mundak-mundak iki bobote. Ayo ganti opo, dicombor opo. Kayak opo meneh kan kayak gitu. Nah, itu namanya kan perbaikan. Nah, wong Jepang ngarani kaizen. Dilihat kan kita akan jual kambing itu dari usia sekian sampai sekian itu biasanya penambahannya berapa kilo. Lah kok ini 3 minggu kok gak nambah 3 kilo, bagaimana ngekei sukete? Bagaimana ngekei comborane? Kok ini gak mundak? Kan kayak gitu. Sebelum nanti hari hanya dijual kan? Nah itu kan butuh pengetahuan toh. Butuh duwe ilmu. Nah nek ilmune aja ora gelem golek, males, berarti ya dadi pegawai. Nek dadi pegawai ya nglamare nang gudang garam. Nek keterima. Nek gak ngono nglamar dadi satpam. Apa tukang sabu. Kebersihan, dinas kebersihan. Nek misalnya pegawai. Aku wis ngomong ambek bojoku, ayo wis gak iso-iso dadi pegawai terus. Uripe gak iso dadi pegawai. Sampai tuwek dadi pegawai moncrot. Ya. Oke. Wis, mbuh apa pokoke. Sambung lagi, Om. Ya, gak usah bingung ya. Gak usah bingung ya. Ini tantangan, ini challenge. Oke, Om. Masuk ah. Oke teman-teman semuanya, dimanapun berada kita selalu berusaha diskusi. Nah, Mbak E mau pulang. Oleh mau mulai. Baik, pulang lewat sini jadi biar gak kelihatan. Sekali lagi keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.